Bapak Kiki, Bapak Elo. Dua kawasan Duku Jeruk. Iya, Karanganyar. Bos Karanganyar. Bos Siregran. Bos Siregran. Bos Ayo. Sipo Imezi. Karo batin libakan demen manis bongkan gawe lantangan lan gawe kawitan sud akhire salarane lan wis krasa pahite durung dadi sawiji wis ngering disakiti aduh ngelara ati kangge bos Karawang bos Karanganyar bapak iki kino atur nuwun bapak iki dikasihnya semua benar ya. Oh, sekan tenan luar semua. Biasa. Sekalian, Mbak. Sing duwe kawasan. Angaja jawal-jawi dubok katangin. Aja jengar cingir dubok kembali terima kasih. Mama Kiki sayang. Angaja larang lirik. Aja makin. Dubok katetangari. Aja pesam-pesam. Dubok katandama. Sundri percaya. Janji nih sebab sampean remenop langka bukti nih apa iya sun wis krasa larane lan wis krasa pahite durung gak bisa bapak Kiki wis sering disakiti kembali untuk semuanya. Bapak Kiki sayang.
bos siapa namanya bos? Para kabayangan. Apa ya siapa? Terima kasih. Aman. Sebut. Alah tobe. Mamae Kiki di atas. Mama Kiki aja naik. Lagi bos saya bos. Terima kasih. Iya. Aja warak keliling. Aja no. Dubung gak terbangai. Aja pesam pesam. Dubung gak tandem. Lagi bos. Percaya karo janji ini sebab papa Kiki langkah bukti rumah beli papa Kiki sun wis kerasa larane dan wis kerasa pahite durung dadi sawi sering disakiti, aduh celara hati. Sudah Papa Kiki. Papa Kiki, Papa Kiki, Papa Kiki. Tanggung ya Papa Kiki ya. Sarep deui, sarep deui. Sabar ya. Mama Kiki Nobdina, silakan ditulis dari saya. Hey, sudis kerasa larane, Toba.
pahite durung dadi sawiji mama Kiki wis sering disakiti aduh lelara ati mama Kiki tinggal kekarunan eta seurik hatur nuhun papa Kiki sayang papa Kiki na ceurik cenah hayang dibaturan nya papa Kiki nya